Kanjeng Ibu tatari durga nyadong dawuh ibu. Benek anadap saben Kanjeng Ibu pramulihan awe dateng para putra dandang mangurip. Menapa gatine karsa suwi kuwaturi babar kuwaturi medal putra kala durgangsa saradang namung angklungaken jonggo. Sumurpa inggih. Kapendhen rae pun ibu mundi dawuh sapa yang pangesti Bathara Guru. Rama pukulun Bathara Guru dawuh menapa? Iki dina ana titah Narcapada kang bakal njungkeng Kahyangan Suraya. Iki dina ana manungsa kang kumawani cumantaka kilani dadaning para dewa. Dadah. Cetha idam terbelo manungsa ngono wae. Jarak kok karo para dewa. Lah kok wani-wanine dadi jungkeng Kahyangan Suwi kuwi paring dawuh ibu manungsa ngono wae sinten. Ora ana liya kok kejaba Lurah Karangkademba ya kuwi Semar. Semar Badranaya niku iya ya. Mangger piye ibu? Dasaripun menapa Rama pukulun Bathara Guru paring dawuh lamun Semar badhe jungkeng Kahyangan Suraya. Kabar sumembah Naraka Smarata pramukta dina iki. Iki ana sedhing nikono lho, Bu. Kula katur gangsa wonten dawuh itu. Iki lho nikono. Nikono enten, Bu. Jeding. Nek sebelah kos iku. Lah kok Semar reko duwe ado bakal bangun Kahyangan. Kabeh mopo Bimasan sakake lho. Kita semua bakal jungkeng Kahyangan. Sapa ngerti Semar pengen dadi ratu ana Kahyangan. Kanjeng Ibu, iya iya. Waturi ngati-ati kaliyan Semar iki. Sababe apa? Lho pripun to Ibu? Lurah Semar mriku jagat sampun nyekseni Semar mriku jimat sing bisa ngucap pusaka sing bisa kandha. Ampun pisan-pisan wani kalih lurah. Siji wani karo Lurah Semar, loro wani karo Lurah Kabongan Kidul niku medeni. Ampun nyepeleke lurah. Mergo lurah niku saka tembung ngelu ning sirah. Yen apik ora ana sing ngelem elek sithik dirasani ambung-ambung warung. Iki wature hati-hati. Lah iki dawuh pukulun Bathara Guru. Inggih. Kowe kudu manut perintahipun Ibu. Lekas padha Kanjeng Ibu Bathari Durga kadosa pundi. Derek napa Ibu?
dina sanawon ibu bakal tumur ning Ngacokoto bakal rekodo ya budidaya amrih Semar kula nggone mbangun kahiwangan ya. Enjing bidal kumuro saking jroning praja wong ingkang dala waswa Bijan menapa kanjeng ibu katari durga badhe murunaken sedyanipun lurah Semar. Besok dadak ngene napa? Budal dina iki perintake kabeh Radyabala dandang nang wene kabeh pun ibu. Monggo kula dherekaken kanjeng ibu.